sayang apa kowe krungu jeriting hatiku mengharap engkau kembali sayang nganti memutih rambutku ra bakal luntur tresnaku. Sayang Via Valen bersama Pak RT. Apa insya Allah aku iso sinten insana apa kowe krungu jeriting hatiku mengharap engkau kembali sayang yang memutih rambutku ra bakal luntur tresnaku. Sekali kami ucapkan selamat datang para tamu undangan yang berbahagia. Now we are the Velas di siang. Hari demi hari wis lewati yen panjenengane seraku kuat hati ibaratnya sego wis dibubur nangis tresno iki apa satenan panjang tresnamu ora ana liyane sing iso dadi penggantimu kawit kanggo awakmu njajak ning atiku nganti rambutku putih atimu sayang aku nangis nganti metu lo ketemu sayang apa kowe krungu